sangka larise jan Monica wis ngendi tarung ngendi nggon papan hiburan mesti dheweke ana kono. Alhamdulillah, ana kono rewang, Mas. Oh, tak kira nyanyi. Rewang nika. Ya rewang ya nyanyi wong. Lah iya. Kemasyarakatan iki ya perlu. Pejuang tarung kok, Mas. Melambang kopi as karyo ha mugian to berkah wiki ati kok sanang penak banget iki kagungane abahe. Saking mriki kemawon. Oh, saking mriki kemawon. Kagungane babae. Babae, babae dhewe. Harga miring ya, Mas. Kagungane Abah Rosid. XTR Audio Sound System. Kopi kelas karyo mugian to berkah wiki ati